bedakne aku. Lah Bang. Lah aku ki mlaku kok kono kuwi lho. Lah nek nyuwun sewu, lah brosmu ki nek ra keserotan lampu ki sing ketok kur brosmu tok lho, Mun. Meling-meling ngono. Gusti Allah pangeran. Mosok sak pengadeg ngene iki Oh, enek bukting to. Ya kok iki tok sing ketok jan. Batinku ki apa pitik semani aku ya ngono. Walah, ora apa-apa ya, Mun. Ora apa-apa. Wong lanang kene ireng ke bakok. Wong lanang nek ireng gagah. Lah ya Wah, rasa setengah jam kok padake. ngapa wi? Nyambut gawe ngemsi ngene galas kaya. Aja mang tok susuku tak bendakke iki lho. Yo sawu gede, alah ya. Tak bendakne kono. Tato mok kelabang ngono iki. Heh? Tato. Dek bengi aku ki do masuk angin ra rokodana piye do susuku tak peme iki lho ra garing-garing. Malah iso. Pengen gawa pasukan apa ora? Pasukanku dua-dua. Endi? Do Mas dua, Manggala dua. Mana? Hai lho, Nah. Oh, Sik iya, kita